Wow, tak review lho ya. Iki lek ndek nggenku jenenge kentongan lho. Mbok lek ndek daerahmu apa ya? Sing ngero komen ya. Lah iki kentongan lawas asli original kayu nangka iki lho ya. Ngono. Sing minat ya langsung hubungi sing duwe lho, so aku. Aku mek iso nge-review tok ngono. Ya wis ngono ae lho.